Ya piye? Lah apa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajal Tin. Ayo tuh ketoprakan. Oke. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak gandrung kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan. Ya, digandreng Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng Awes nampik dadi gelem ya, Mbah. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Nek emoh tenan iki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi wong apa dadi apa?